Blora Mustika Kota Adipura Sasanajaya Kertabumi Lumindune kastawa mugi saged ambabar hari bawa mugi pikantuk nugraning Gusti sageta kasajiwa lan kasalira amit amit pasang kalimat abid ilo tinebenong senggala cinaketok ing tuang tulak sare atur pabagyo wilujeng nuwun para lenggah lan para tamu ingkang dahat kinurmatan sugeng dalu sugeng kepanggihan kali warga ageng pitutur Jawi arupi sandiwara ketoprak mustika budaya pidalem saking dusun Tempuran Kecamatan Kutha Blora Kabupaten Kitha Blora ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu panjenenganipun Nyonya Yesika nuwun para sutresna sasampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong para seniwati kita saking keluarga ageng ketoprak mustika budaya langsung kairing umeli gamelan Kyai Lokonanta lan pangli ing Swarawati panjenenganipun Ibu Satun para pangrawit ingkang dipun kula wenah panjenenganipun Adimas Santowi Dodo nuwun para sutresna ing dalu punika saking keluarga ageng ketoprak mustika Sagotra sengadi badhe beber cariyos jumbuh kali pamundutanipun Bapak ingkang amangugati sengadi badhe mundhut lampahan sejarah ing Kabupaten Pati Pesantenan ingkang mawi ira-iraan mendut boyong seri perangan Wasis Jaya Kusuma Tanding sejarah ing Kabupaten Pati Pesantenan ingkang mawi ira-iraan mendut boyong seri perangan Wasis Jaya Kusuma Tanding nuwun para pamirsa badhe ngaturaken paraga paraga badhe angayai jejiban ing dalu punika atekan angka sepindhah nggambaraken wonten ing Kabupaten Pati Pesantenan Wasis Jaya Kusuma ing dalu punika badhe katindakan panjenenganipun Bapak Amin Wijaya Patih Penjaringan badhe katindakan panjenenganipun Adimas Kabul Budiono Temenggung Sombo Wilis badhe katindakan panjenenganipun Mas Subadi adegan selajengipun nggambaraken wonten ing Kasultanan Mentaram Panembahan Senopati Danang Sutawijaya badhe katindakan panjenenganipun Bapak Suyata Garwa Prameswari badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Murtini Patih Singoranu badhe katindakan panjenenganipun Bapak Bandung Ki Juru Pertani badhe katindakan panjenenganipun Roma Semit Temenggung Wiraguna badhe katindakan panjenenganipun Rama Sukarsan adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Taman Kabupaten Pati Pesantenan Galuh Sari katindakan panjenenganipun Nyonya Wati Galuhwati kasta panjenenganipun Nyonya Ramiatun adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Jiwonalan
Jiwanala badhe katindakan panjenenganipun Bapak Kemot. Mbok Jiwanala katindakan panjenenganipun Nyonya Yayu. Joko Kemudo badhe katindakan panjenenganipun Adimas Jarot. Adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Desa Angga Wangsan. Angga Wangsa badhe katindakan panjenenganipun Cak Buntung. Mendut minangka dados prana prananing cariyos ing dalu punika katindakan panjenenganipun Nyonya Sundari. Mbok Angga Wangsa badhe katindakan Nyonya Dian Utami. Adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Sampang Madura. Joko Santran badhe katindakan panjenenganipun Roko Mas Jamin. Joko Panoleh badhe katindakan panjenenganipun Adimas Hartono. Ngancik nuwun para sandyaning para lenggah lan para pamirsa kakung Sumawana Putri. Dos pundi mangke babaring cariyos ing dalu punika. Mbok menawi wonten klentah-klentu tandang tanduk saha wicara ingkang boten ngresepaken penggalih panjenengan sami, kula ingkang badhe nyuwunaken agunging samudra pangkang sawis kali mendika tetep merdika. Sekali jaya mustika budaya mugia tetep anjayeng bawana. Nuwun kalwa nuwun. Sang Hyang Agung
Oh. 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 Wow. Oh. Oh. Oh.
Pati oning kasultanan Arab. Pati Kakang Panembahan Senopati yo Kakang Danang Sukawijaya. Wani marang yuswanipun tenane saka karepmu dhewe apa pancen ana sing merintah ngajak marang yuswanipun. Ilaki ning pangapura yen to nyanti singa ranu Cumantaka tidak ana ing tilam paglingan ana ing kabupaten Maluku ana pengarepan wasis Joyo ngerteno sing ora pati ana ing kasultanan ora nate Joyo marang bakal ning kabeh mau kote pun dijauh saka kersane Kanjeng Sultan sing paring kudune sing ora nampa dawuh yen to kautus saka kersane Kanjeng Sultan sing ora kudu percaya pati kelawan kowe was Kakang Panembahan Senopati. Si Oranu, kowe aja gawe perkara. Kowe aja nglandang tarang saka pucuk. Ora dene kowe ndek karep mbok embetake marang Kanjeng Panembahan Senopati. iki ora Apa kencok mas? Ojo Kakang Pati penjaringan Patenane. Wedal sak menika diko Kakang Pati penjaringan. Minangka dados pasesen. Barang dene sing ora anu arep nyigo dening Yuswanipun ora bisa. Aku barang paring sabdo unggawaning praja ing Kasultanan Mataram yen tumeka ana ing Kadipaten Pati Pesantenan ora bakal ana senajan to sing ora anu tumindak luput ngenani ana ing Kadipaten Pati Pesantenan. Kakang sing ora anu ora bakal ndak paringi pidana pati, ora bakal ndak lebokake ana ing patunjaran Kadipaten Pati Pesantenan. Kanjeng Dipati menika sampun cedhak menawi sing ora anu menika badhe mipil yuswa dalem kenging menapa Kanjeng Dipati boten paring pidana dhateng sing ora anu najan to sing ora anu menika warangka wonten ing Mentaran kan Merga sing ora anu mung dapur utusan Kang Mas Panembahan Senopati. Wedal sak menika kangge melehake dening Kang Mas Danang Sukawijaya nggih Kakang Panembahan Senopati. Wedal sak menika Kakang Patih sing ora anu kula paringi bebungah utawi kula paringi ganjaran. lajeng menapa pikajenganipun Kanjeng Dipati Wasis tiyang lepat boten dipun pidana malah dipun paringi ganjaran Kersanipun Kakang Panembahan Senopati ngupadi lan upaya kepin manggih akan dateng kula kados boten sisa kula minggah wonten ing dasar sing anu Kakang Patih Sujangan ana ing Pantiarto paling ana bunga lan
Wasis jaya simolan berjaring. Nyaki kuning pangapura kang gedhe kalamurta agung ning kabeh mau mung mundi dawuh saka ngersane Kanjeng Sunan yen to sing ora kok penehi ganjaran pinaka bunga dak topo kawan. Ana Kakang Pati. Monggo. Ento panembahan Senopati Madun ake dening Wasis Jaya Kusuma. Dino iki Mataram dadi musuhe wong Pati. Mataram dadi musuhe Pati. Sadurungipun Jeraning Sun mundhut marang aturira pangestuning Sun Pitapani. Sampun kula pundi dadosaken manah kula Kang Mas boten kasupin ingkang garwa ngaturaken sukem bebipun. Prasaja anggonira Kestoaken dawuh Kang. dhateng dikawa Juru mugi wonten keparingipun wa Juru Mertani ingkang putra ngaturaken kasugengan. Antuk nugraning Gusti lan jinurung marang pamujining Panembahan Senopati ing Alun Jalam wong tuwa nggone prapta tansah kalih saklit wae katur marang panjenengan Yoga Juru Mertani gugup anggening senampi mugi-mugi saged amimbono dhateng teguh kajuwanan kula Juru Mertani. Ingsun dhateng Juru Mertani sampun ngantos bab menika dadosaken tandha pitaken ing kalenggan nika panjenengan sun ngersaken minunggan dhateng panjenenganipun. Lah iki lho. Panjenengan sing bakal tak suwunke pirsa marang panjenenganmu ya babagan rantaman gegayuhan slira dalem sing rikala slira dalem wis amedhar marang Pandhawa apa isih dibacut gitu. Kok Juru Mertani kenging menapa awit ngaten kok ingkang nyepeng pangtos tunggal punjering peperintah wonten ing tanah Jawa. Ing kalengganipun panjenengan Danang Sutawijaya. Nanging katemben menika wonten salah satunggalipun saka ingkang wani mengkang pranapanipun Danang Sutawijaya. Merga ngene ya. Apa sebabe pun kopi nyuwun katerangane marang slira dalem. Warta kang tumeka ana ing praja Mataram kuwi rak durung kinaruan bener lan orane. Dadi pawarta iki sing pawarta sing durung cetha. Ya nek Kang Rayi duwe niat sing kaya ngono, upama ora apa ora bakal milahke
tumindakipun kadang ingsun Siwasis Jaya Kusuma. Ingsun ibarataken geni sapele menggaing rapak. Wajib menawi kat lajeng-lajeng tumindakipun Wasis Jaya Kusuma. Menawi ngantos tinulat dhateng sedaya para saka Guri Mataram. Sae bala ing para kawula wajib. Yen ngono pancen kudune pangarsa kuwi ora pegat ing kaprayitnan iso maca marang samubarang kahanan teng bakal dumadi saya nyembet marang katentremaning praja Mataram. Mila saking menika wonten Mataram. Saderengipun panjenengan ingsun nuwun pringsip pangarsamu. Ingsun boten nyuwun palilah kaliwa Juru Metani. Ingsun utusan dhateng Singoranu. Ingsun utus mipil dhateng pejahipun Wasis Jaya Kusuma. Apa wis ana yang sira dadi relasan. Lumadak saiki wis sowan. Nggih, monggo. Pun dugi Sawetawis katuran lenggah. Singoranu nggih kula Kanjeng Sultan. wis marak kadang tararingsi. Purwa madya wusanane rikala kang sira ingsun utus lumawat ing Kabupaten Pati Pesantenan. Nyidra marang yuswaning kadang ingsun Siwasis Jaya Kusuma. Nggih. Ning anu sedaya kala wau sabar Jeng Sultan. Piye? Urung anggonira mipil patine Wasis. nggih Dene kang sira wis bali menyang Praja Mataram. ngaten nggih. Kalarit gunmu matur iki sing cetha supaya Panembahan Senopati bisa midanget marang wujud agungmu iso katampa kanthi damai. Nggih. Kula ajeng matur wajeng Kanjeng Sultan. Jalaran urung anggen kula merjaya pati dhateng Wasis Jaya Kusuma nalika semanten Wasis Jaya Kusuma niku rak nembe kemawon nyuwun marang ngersane Gusti Kang Anggara. Iya. Wonten ing panepen punika upadi dhateng lenaning Wasis Jaya Kusuma. Ning bareng Wasis Jaya Kusuma Bapak badhe kula langga pusaka dumadakan wonten tekaning Patih Penjaringan. Lah kula kagungan kalian Patih Penjaringan lajeng kula tanding kalian Penjaringan kula dipun rangken kowe dicekel prajurit Pati. Nggih. Atur nuti aneh. Mboten aneh. Yen kowe kuwi kecekel dening prajurit Pati sak ora-orane kenapa? Leres boten. Mboten, kula mboten nampa pidana kok. Saya sak sampunipun kula niku karangket utawa kecekel, kula niku diparingi ganjaran kalian Wasis Jaya. Piye?
diparingi ganjaran ganjaran saka Wasis Jayakusuma Watama. Nggih. Singoranu. Apa kang sira kurang mugi? Yen ta ora nampa paweng Wasis Jayakusuma saking pati pesantrenan. Sampun kula sampun mukti ning sedaya kala wau kepepet ing kahanan. Yo ora maido. Atase Singoranu kok ora bisa mentasi gawe awit sing diadepi kuwi adipati pati. Mula Singoranu ning Patih kalah pangarep Wibowo. Beda nek sing diadepi Wasis Jayakusuma kuwi sak ora-orane pengayuman ana ing Mataram nganggo cuti injet bebasan mbok menawa bakal sirsa. Ingsun sampun tanggap dhateng dawuhipun Wadi Metani. Mila saking menika sawetawis negari Mataram sawetahipun ingsun pahlaken dhateng dika. Kula ingkang badhe ngadepi kaliyan Wasis. Kanjeng Ratu. Kula aturi sanget Kanjeng Ratu. Pernawis menika pancen menawi Wasis cetha badhe ngasoraken kawimbawan ing Mataram. Mila mayungipun panjenengan manjing wonten ing sanggar pangwajan. Nyuwuna marang panguwasane Gusti muga ingkang garwa pikantuk karya. Menawi kersa panjenengan saperti badhe ngethukaken dawuh panjenengan ing panjenengan kulainan seluruh Anu melu aku ya pengen. Yayi Wasis Jayakusuma Namung kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk ngersanipun Kang Mas Panenggan Senopati. Nggih, Kang Mas Danang Sutojo. yen ngono isih eling yen to Danang Sutawijaya mana kadangmu kang Kapernawerda. Iki Yayi Wasis kebangetan temen yen Wasis Jayakusuma isih rumangsani kadanging Danang Sutawijaya ya Panembahan Senopati. Kok gawe contoh kang ora prayoga. Yen to nganti tinulat kabeh para saka Gring Praja Mataram, banjur arep dadi apa negara Mataram? Kang Mas Panembahan Senopati. Wasis Jayakusuma. Kenging menapa Kang Mas Danang Sutawijaya boten mangertosi dhateng lelabuhanipun ingkang kadang Wasis Jayakusuma. Yayi Wasis Jayakusuma. Kekurangane apa pun Kakang jumeneng Sultaning Praja Mataram. Yayi Wasis. Pendak kang sira bakal nganake wewangunan ing Kabupaten Pati. Pun Kakang tansah sumbangsih marang Yayi Wasis Jayakusuma. Prabya saka Praja Mataram dak wenehke marang Yayi Wasis
wonten baleranipun Dipati Rangga Jumuna wonten ing Kadipaten Madiun mancal pangos wonten ing Kasultanan sinten ingkang saged bedah Madiun menapa Kakang Patih Siworanu menapa Temenggung Alam nanging Dipati Pati Wasis Jaya Kusuma Ilinga Yayi Wasis Jaya Kusuma. Nalika Rangga Jamuna balena ing Prajabatara, Yayi Wasis ora mung Yayi Wasis dhewe kang bisa bedah negara Madiun, nanging kalebu pun kakak eling apa ora? Retna Dumilah senopati perang ing Praja Madiun. Retna Dumilah ngasta pusaka Kala Gumarang. Sapa kang bisa nelukake kelawan Retna Dumilah pun kakang ya. nanging sing pikantuk Putri Triman Retna Dumilah boten Kakang Panembahan Senopati nanging Wasis Jaya Kusuma. Oh, Retna Dumilah pian suwun kula caos ageng dhateng Kakang Panembahan Senopati merga kula ageng anggenipun tresna dhateng panjenengan. Boten namung menika nalika semanten wonten ing Gunung Kendeng inggalipun wonten ing Gunung Patyayang menika wonten grandal ingkang nami Priyo sinten ingkang saged luluh ageng lan grandal menika Wasis Jaya Kusuma. Ya. Panjenengan paring ganjar menawi panjenengan saged mikut dening grandal yang Gunung Kendeng tumbak tameng sak cekapipun menika paringaken ing kula wangsulaken. Jalan kula panjalin tuni dhateng sapi. Sapi kula butuh wangsul wonten ing Kadipaten Pati. Kula dipun sorak-sorak hamba turbuh perjulet saking Mataram menawi kula dinakwa dadi blangkit sapi. Boten kadreng rasane ati kula. Sapi kula tempiling nganti tumekane pati. Kula wene jeneng Pragara Pati. Dimas Wasis ya. Kabeh lelabaning Dimas Wasis Jaya Kusuma pun kakang ora lali. Pun kakang isih nelake gedhening panarima kang tanpa pepindhan kelawan Wasis Jaya Kusuma. Boten. Dina iki Mataram dadi musuhe wong Pati Wasis. Yen tok kena ndak pambeng aja nganti wacut pemindhan. Sapa Danang Sutawijaya? Elinga Wasis Jaya Kusuma. Rikala Kasultanan Pajang isih kencar-kencar. Kasta dening Rama Sultan Hadiwijaya. Ana lelakon balelane Haryo Penangsang. Sapa kang bisa nyenakake Haryo Penangsang? Ora liya mung pun kakang. Mula saka kuwi Dimas Wasis Jaya Kusuma. Ayo, balian Kabupaten Pati. Tentremke atimu, sarengke nalarmu. Yen Baik. Yang Mataram. Yen kowe bali yang Mataram, kowe bakal dadi anak. Danang Sutawijaya ora bakal balik akeh tantangane musuh Wasis. Aja mung kowe sawiji. Rangkepo 10 iki Danang Sutawijaya. Ya, yo, yes. Mati ya. Mati ya.
yen lakon kaya ngene iki dingerteni disipati karo kawula cilik ora apa ora bakal ngasorke marang kaluhurane asmane panguwasa ing Mataram apa dening Kabupaten Pati. Yen Wasis ana Ingkang jalari menika dene kula nanging Kang Mas Danang Sutawijaya. sebab Awit piyambakipun boten mangertosi dhateng lelabuhanipun Wasis Jaya Kusuma. ya ngene nggih. Wis saiki ayo padha dimenepke rasane supaya bisa bening pikire gone tumindak ben ora sasar. Wis saiki aku tak nyuwun pirsa. Slira dalem kuwi putrane sapa? Putrane Bapak Penjaut. Putrane Ki Penjaut. Yen Panjenengan kula anakipun Bapak Pemanahan. Putrane Ki Gedhe Mataram ya Ki Ageng Pemanahan. Rikala biyen ana wong papat cacahe. Kuwi ngangsu kaweruh ana ing banyu biru. Ana ngersane Ki Resi Manjastra. Nah, wong papat kuwi sapa? Siji juru mertani. Yaku kaping pindho Pramanca Negara. Ki Ageng Pemanahan lan Ki Penjawi. Gone ngangsu kaweruh ana ing banyu biru bebasan wong papat kuwi wis sumpah sabaya mukti sabaya pati. Awit ibarate dahar kuwi tunggal sak ajan, ngombe kuwi tunggal sak cecepan. Yen wong papat kuwi luhur bebudene, lho duwe titis kok kaya ngene to, ingkang lepat wajuku Mataram lan Kabupaten Pati kuwi kaya dening godhong suruh. Godhong suruh lumah lan kurepe yen digigit padha rasane, yen disawang seje rupane. Nah, slira dalem ki minangka panguwasa ana ing Mataram apa dening Pati, aja nganti wujuding panguwasa sing ora bisa katulat dening kawula. Mula becike slira dalem kondur ing Pati lan slira dalem kondur ing Mataram. menawi ngaten kula nyuwun pamit lan nyuwun tambeng pangestu. Assalamualaikum. Kula titip nyawane pan seneng Cobi menawi Wasis Jaya Kusuma katemben badhe wangsul wonten ing Kabupaten Pati kemawon. Sampun mitungkas dhateng Waju Mertani kados kados. Sinten tiyangipun Waju? Ya ora wae. Pancen yen manut hukum Wasis Jaya Kusuma merga wujuding kawula sing bakal marang gawe sesembah. Nanging Waju Mertani boten ketang Wasis Jaya Kusuma mriku kadang kula. Ning Wasis sampun wani ngucap ingkang kados kados. Iko sekene. Saniki napa benjang
Panggian dino iki bisa dadi pasisat yen jagat Mataram bakal tetep selamat. Manono siji pitungkas sing durung dingerteni dening Sutawijaya. Malah aku kalebian. Yen Sutawijaya